Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Keri Keri Keri. Lagi mau bolo janjane arep tak video waktu ke kantor pos tadi. Tapi berhubung apa wis jenenge ning kono ki umpel-umpelan wong ruame dadi aku gak iso arep video. Soalnya apa? Aku ki yo antri ngono lho. Antri neng konone. Jadi bendang oleh nggon ora sempet video ngono lho. Dan alhamdulillah ki dapat bantuan. Ya wis to, nek kena telepon titipno kono kok bingung to. Engko tak totone. Lah iki tibake bolo. Jadi BLT Kesra. Lah Kesra ki apa? Kesejahteraan rakyat. Lah apa ki jenenge bantuan iki ki keluar ki sing khusus kanggo wong-wong sing sama sekali nggak pernah dapat bantuan. Jadi kayak wong sing gak entuk PKH, wong sing gak entuk BPNT, wong sing gak entuk lansia ngono wi. Jadi wi oleh. Dan sing oleh kuwi gak memandang wis sugih apa ora gak. Semua dapat pokoknya intine syaratnya belum pernah dapat bantuan ngono. Lah kuwi ki enek rena loro tibake bolo. Hari ini kan Kesra, lah besok kuwi tibake nek BPNT sing mbuh kuwi piye wi apa ya khusus kanggo wong sing gak tau oleh bantuan apa sing kanggo wong kawak aku yo gak ro soalnya besok kuwi enek bantuan BPNT ning kantor desa gitu tadi soalnya. Nah, tadi aku dapat undangannya kuwi 900.000 bolo dan alhamdulillah dapat 900.000 ngaliyo. Ngono lah. Jadi ki mau yo arep mampir ning gone Mas Andi yo gak sida mampir. Soale apa? Bolo. Wonge sibuk tanam brambang. Saprol juga sibuk, tadi malam tak tanya sibuk semua. Jadi aku ndak mampir takut mengganggu ngono. Lah apa wis jenenge? Lah aku rencana nanti sore mau bolo ada tugas. Ada tugas nyemprot suket neng sekolahan. Jadi dipasrahne aku soalnya aku selaku tukang kebon ngono. Dan nanti ikuti keseruane Nineng nyemprot suket neng sekolahan yo to. Ikuti terus pokoknya kegiatane Nineng. Ya to, ben ngerti apa wae keseruane, apa wae kegiatane jadi ben ngerti ya to. Nah, ngono. Nah, jadi apa hari Sabtu ya bolo libur. Tapi aku bingung. Ini tak ayahi kapan ngono. Lah soalnya karepku ki ben gak pas bocah-bocah sekolah. Jadi ora mengganggu bocah-bocah ngono. Lah karepku isuk-isuk pisan, soalnya ben kena terik panas matahari ben ndang gosong ngono. Lagi mau aku langgek tumbas obat wi rega 55 gedhi gempur jenenge. Nek gempur kuwi langsung sak akare bolo dadi ora kur mati sementara ngono ora dadi sak akare. Lah beberapa hari iki 3 hari iki lho bolo. Aku ki lidahku ki engkene wis sariawan. Sariawan iki suwake dengo maem. Iki kira-kira apa ya bolo tombone? Wis tak minumi kalengan larutan cap kaki 3 wis. Cap badak wis. Terus sing C1000 kaya adem sari kae. Tak weni banyu saithik terus mumbul tak ombe. Beh, powere ndak umumke ya wis yo gung mari. Cuma ning pucuk ilat ki lho bolo.
gara-gara mbuh kena panas mbuh piye aku yo gak ero. Lah kingko keseruannya selanjutnya ki apa aku yo belum ngerti. Ki arep masak tapi gong masak. Mbuh kingko sing dipangan apa. Soale ki mau yo blonjo paten, ceker lunak, terus bakso. Jawaku arep ngesop tapi urung teko nggon. Lah iki ngombo acarane piye aku yo cek bingung. Ancere iki arep ngesop tapi kok gak teko nggon ngono lho. Ngesop terus patene wi tak goreng terus tak bumbu gak pedes dan ben merah bumbune tak kasih tomat suweneng anakku. Tapi mbuh kepangan apa ora aku paling kepowegel ki nek masak terus gak kemakan bolo. Jadi rasa ati iki pegel ngono lho, wis kadung ubyek terus akhirnya gak dimaem. Ngono ati pegel. Wis kadung ubyek esuk tibake sore kon goreng nendok. Ngono pegel aku. Hah? Ayammu kelo. Nyapa? Mah, iki tak sepil nang kolamku ae lho. Aku ndek kolam kecil. Kolam lele karo gurami. Lah sing ning kono kuwi ya enek bulus. Enek kurake, duduk kura-kura sih. Bulus. Iki lele sing ning kene iki lele. Lele cek cilik-cilik, Ding. Lele lagi sing ki malah ki sing ki bibit anakan. Lah sing ning kene gurami. Gurami lumayan gede-gede iki. Lah kek gurami iki arep tak golekno lompong jane lho. Golekno lompong dadi mangane lompong. Iki wedhus. Wedhus ki konggone RT lho. Jadi ning RT kuwi enek sistem wedhus bergilir. Jadi sistemnya wi bergilir ke setiap warga. Jadi setiap engko mana ya toh engko mana akhirnya ngono wis anake cepet mik lah wi digilir ke warga yang lainnya. Lah engko tergantung anake, nek anake sitok ya wi bayar kas 100, nek anake 2 ya 200, anake 3 ya 300. Lah iki alhamdulillah anake iki 3. Ki tapi duduk kawin suntik, iki kawin wedhus padha wedhus lho. Iki ndek mbene lara jan beyuh. Nek ngopeni kok bayek kae. Lara sakyungane kembung masamu. Iki wis mari kabeh, wis sehat kabeh. Iki sekitar umur 4 sasi bolo wisan. Iki lanange 2, edoke 1. Iki. Iki yungane iki gowedhi yo nek lho. Manut kabeh iki. Manut kabeh. Iki aku arep rono maneh ya to. Power iki lho dingumakem power. Soale ning lidah ning kene ning pucuk jadi kesenggol terus angger maem kesenggol. Dan ki aku bingung arep tak weni apa ngono lho maksudku ki. Terus arep nganti Lah kita review MBG hari ini belum. MBG hari ini anakku dapat kelengkeng 4, tak makan 1. Terus nasi kira lade ketoke. Tahu karo sayur sop. Emangnya anu Dik, iki sangka konone diwehi ngene iki. Kabeh. Tak kira nek mergo nggonmu kok kutah. Jadi MBG setiap hari seperti itu bolot. Anakku TK lah. Engko nek apa wis jenenge nek ada yang tidak masuk wis suruh ngambil ke sekolahan bawa tepak ngono. Jadi meskipun tidak masuk itu dapat jatah. Gitu. Ya tapi SMP-nya adikku ini belum. Baru MTS. Power ya. Sumpah power. Aku nek kayak apa jenenge? Batuk, pilek,
kok mandek neng kono. Akhirnya jadi sariawan ngene iki. Kadang malah radang suwe gak mari-mari. Pegel aku sampai muerah, sampai gosong ngene iki tenggorokan sampai gosong. Mergo ngono malah pilek sama watuk nek ketunda malah dadi ngono wi aku. Mbuh nyapa. Mesti kena tengeri. Lagi mau ndek ben watuk gak sida, sediluk tok terus pilek yo gak sida sediluk tok malah dadi sariawan kok ngene iki. Apa mungkin cuaca ya bro? Soalnya 2 hari ini mamaku mbak pakku KO yo nih. Jadi statusnya koncoku bareng neng WA yo podo keluarnya yo KO mutah-mutah karo ngelung gliyeng-gliyeng ngono. Apa mergo perubahan cuaca ya bro? Soalnya beberapa hari seminggu iki nek gak salah wis pre-udan gak udan wisan dadi. Lagi malah cuaca panas terik sekali. Engko mbuh engko sore hujan apa ora? Hah? Gua apa jeruk nipis? Siapa? Mak ya? Yo ora jur sapa jeruk nipis. Nah, itu warungku bolo tadi malam sampai nggelar kloso ning kene iki. Mergo penuh. Lah aku nyak bengi wirawiri soalnya mamiku wis kadung gawe tepo, terus wonge KO lah. Kok timbangane tepone gak kadol, akhirnya aku wirawiri nguri ngarep ngono pas lab dek bengi. Makane aku diuneni sapa kae. Mbak anu yo aja ngono kuwi anu nek kirane lab gak maca komenan gak usah lab ngono lho. Aku padahal lo tidak memaksa Mas itu berada di labku ngono. Jadi aku lab ki aku pengen dudoi penonton inilah aktivitasku nek bengi ngono. Jadi sing mau masuk ke labku monggo, yang ndak mau ya monggo, aku tidak memaksa gitu loh. Dan aku setiap lab TikTok bareng juga gitu sambil jualan. Jadi lab itu tidak harus mantengi terus. Jadi lab kuwi iso disambi karo kerja. Maksudnya lab ki yo lab kuwi tidak anu ya bolo. Jadi ora kanggo ya dari story di sawah. Mbah, Arep mopo anak wong mati arep mopo. ning ngri omah. Lah iya. Nang ndi? Ketoke ning sawah to, Wing. Dan untuk vlog kali ini saya akhiri ya bolo. Saya tutup lawangnya. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.